ora kabeh penampilan kuwi iso nggo tenger watak utawa sifat menungso lur. Enek sing penampilane urakan tapi atine apik. Kaya toh awake tatonan, rambute gondrong, kupinge tindikan. Nyatane wong kaya ngono kuwi enek sing sregep ngibadah, seneng sedekah utawa berbuat baik kambi menungso liyane. Iso menghargai liyan. Malah kadang sing tak pikir-pikir iki kadang enek sing penampilan rapi tapi malah duwe rasa dengki, terus mbi wong liya ora peduli, ora ngajeni, senengane ngrasani. Wis walik lur wisan doan lur.